Kula kalih panjenengan sedaya habis melaksanakan sholat duha. Di antarane kelebihan utawa fadilah utawa keutamaane wong sing gelem nglakoni sholat duha, fa insyaallah rezekine diparingi lancar. Allahumma amin. Biasane sing sregep iku sing utange akeh. Biasane sing sregep iku sing cicilane akeh. Engko nek wis cicilane lunas, utangi lunas, biasane aras-arasen nglaksanano salat duha. Padha ambek sing ngomong berarti. Lah kula kalih panjenengan sedaya niki ketika melaksanakan salat duha, memang tujuannya kula kalih panjenengan sedaya niki semoga urusan dunyane niki diparingi lancar kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, wabil khusus masalah rezeki. Lah sing badhe kula aturaken, di samping kita mencari piye carane rezeki niku saged lancar dumateng kula kalih panjenengan sedaya mudune dari Allah, kula kajenge matur ada beberapa hal sing garai kula kalih panjenengan sedaya niki rezekine dikai seret kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Iki wis sampean wis ngerti dalane golek rezeki. Saiki kula kajenge ngaos apa saja perkara napa mawon sing gare awake dhewe niki rezekine seret. Ten kitab Zadul Ma'ad Ibnu Qayyim dawuh arbaatun tamna'ur rizqa. Ono petang perkara sing garai rezekine awake dhewe niki tercegah utawa terhalang utawa garai seret. Lah kula kalih panjenengan sedaya harus paham sing jenenge rezeki ku gak rupa duit. Sing jenenge rezeki ku gak rupa harta benda. Dan sing namanya rezeki niku sangat banyak sekali macam-macamipun. Di antarane nggih rezeki niku rupane harta benda, di antarane dikai sehat, di antarane anake dipondokno gelem manut, itu juga termasuk rezeki. Anake dikongkon ngaji, budal teko pengajian, budal teko nggone TPQ, budal teko nggone sekolah, budal teko nggone diniyah, itu juga termasuk rezeki. Ono arek budal sekolah gak sampai teko sekolah tapi menggok nanggone warung, kadang menggok nanggone alun-alun, kadang menggok nanggone warung kopi. Kula kalih panjenengan sedaya dikai rezeki kalian Allah niki alhamdulillah. Apa mawon perkara sing garai awake dhewe seret rezekine utawa ditolak rezekine utawa awake dhewe niki angel oleh garai rezeki, sing nomor siji naumus suhbati. Turu isu. Makane sampean nang kene diajari, wau wis diubrak-ubrak jam 5 kongkon budal kongkon tangi. Kongkon budal nenek tangine jam 5 terus ya apa subuh. Nek isu gak oleh tu, ternyata turu isu iku nggarai rezekine kene apa turu isu kok nggarai rezekine seret? Karena waktu pagi itu adalah waktu yang sangat barokah, waktu sing sangat istimewa. Suatu saat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mantun jamaah sholat subuh wangsul, terus ningali Siti Fatimah sari, terus dibuka ambek Kanjeng Nabi, Fatimah ojo turu isu, masalah turu isu iku ngempet rezeki, isu iku barokah. Semenjak dielingaken kaleng Kanjeng Nabi, Siti Fatimah mboten nate dilem isu. Lah turu isu niku jam piro sih? Turu isu niku mantun subuh sampai jenengan niki wau melaksanakan sholat duha. Artine nopo? Nek awake dhewe niki nek mari sholat subuh ojo mapan nang ndukure bantal. Cukup ndukure kah? Lho padha wae.
gak bantalan tapi kasuran. Wiritan dhisik, istighfar dhisik, nek iso maca Quran ya maca Quran dhisik. Nek iso ni maca sholawat ya maca sholawat dhisik sampai tuluk sampai matahari terbit. Bar ngoten terus salat duha baru tidur mboten napa. Tapi nek sing sekolah ojo turu. Sing dadi guru ya ojo buyar murite. Ndak mari salat duha terus turu budale nang sekolah jam 10 murid padha wae jam 10 cakut budal. Nah niku alasane kenging napa kula kalih panjenengan sedaya gak oleh turu isu. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dawuh, man shalla subha fa wa dzimmatillah. Sapa wonge sing gelem melaksanakan salat subuh, maka dia di dalam jaminannya Allah Subhanahu wa taala. Kula kalih panjenengan sedaya ini nek pun sembayang subuh, napa maneh sembayang subuh sampai jamaah, empun kuwatir uripe awake dhewe sampun dijamin kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan kula kalih panjenengan sedaya gak oleh ragu-ragu dengan apa sing sampun dijamin kalian Allah Subhanahu wa taala. Kudu yakin. Saumpamane jenengan nang nggone pasar diusahakno sadurunge nang nggone pasar salat subuh dhisik. Nek wis mari salat subuh ojo turu. Napa malih nek awake dhewe gelem nambahi salat sunah qobliyah subuh. Kanjeng Nabi niku dawuh sapa wonge sing gelem salat sunah fajar 2 rakaat itu lebih baik dibandingkan dunia dan seisinya. Artine napa donya saisine iki gano apa-apane dibandingno kalian qobliyah subuh. Iki sing qobliyah durung salat subuhi. Maka dari itu awake dhewe alhamdulillah nek wis isok salat subuh. Alhamdulillah maneh nek wis isok salat subuh dilaksanakan secara berjamaah. Kene apa awake dhewe kok dikongkon salat subuh dengan berjamaah? Ternyata nek awake dhewe niku aras-arasen melek bengi. Nek awake dhewe niku aras-arasen salat tahajud. Nek awake dhewe niku aras-arasen salat qiyamul lail, siapapun orang yang salat subuh dengan berjamaah maka dia seperti melaksanakan sholat seluruh malam. Artinya nyopo setiap bengine niku awake dhewe diganjar kaya wong sholat qiyamul lail. Nek awake dhewe gelem sholat subuh berjamaah. Muga-muga mawon saged jamaah kabeh. Allahumma amin. Naudzubillah min dalik. Wis tangine kawanen gak sembayang subuh terus awake dhewe kadang-kadang melo salat duha. Kon sing luwih ngisin-ngisinno iku biasane nek riyaya takbiran sampai jam 3 mari takbiran terus turu gak salat subuh melo salat Idul Fitri utawa melok salat hari raya Idul Adha. Golek upo segone ditinggal. Maka dari itu monggo kula kalih panjenengan sedaya muga-muga mawon saged istiqomah oleh jamaah salat subuh. Pak insyaallah nek gelem salat subuh dengan berjamaah rezekine kula kalih panjenengan sedaya pasti diparingi lancar kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor loro perkara sing gare awake dhewe niku seret rezekine qillatus sholati. Titik oleh nglakoni salat. Nyuwun sewu 5 waktu niku gak kena dinyang. 5 waktu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh niku gak oleh dinyang. Apapun alasane, bagaimanapun kondisinya kita tetap harus melaksanakan salat 5 waktu. Lah kalau bisa nek awake dhewe wis iso istiqomah oleh nglaksanano salat 5 waktu tur berjamaah ditambahi kalian salat
sunnah. Kados ngeten niki jenengan wau pun salat subuh, terus saiki ditambahi salat sunnah. Fa insyaallah nek awake dhewe niku akeh oleh nglaksanano salat, maka rezekine awake dhewe ya digampangno kalian Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya nek awake dhewe niki titik oleh nglakoni salat, nyuwun sewu kadang-kadang awake dhewe ya ngremehno sembayang. Gaya apa sembayang, lapo atik sembayang, tapi ketika kita kena masalah awake dhewe niku mboten eling kalian Allah Subhanahu wa taala, bahkan awake dhewe nyalano Allah Subhanahu wa taala. Padahal awake dhewe kurangi salat niku wau nggih nyebabno awake dhewe rezekine dikai seret kalian Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor loro, sing gare awake dhewe seret rezeki napa? Sembayange mek titik. Tegese napa awake dhewe nek isok salat 5 waktu ditambahi dengan salat sunnah. Sing nomor 3, kula kalih panjenengan sedaya niki sing garahe sereti rezeki al-kasalu. Males, arasen, glundung, lontang, lantung, ora gelem nyambut gawe, ora gelem ikhtiar. Kabeh wong niku dikongkon ikhtiar kalian Allah Subhanahu wa taala. Ka ono wong sing tenguk-tenguk duwe mara dhewe niku ka ono. Tingkatane sinten? Kiai ta. Enak rek dadi kiai duwe teko dhewe jari sapa? Nek bengi wirid cuman sampean nyekeli pacul, sampean nyekeli sewur, sampean nyekeli pulpen, ono sing nyekel sekrop, nek kiai nyekel tas. Sembayang iku kuat, wiritane nek sampean kepingin ngono gak apa-apa, gak usah nyambut gawe. Tapi nek kelelet kongkon sembayang arasen, wiritan gak kuat, poso gak kuat, kok kepingin rezekine moro dewi. Kabeh niku ikhtiar, sedaya niku usaha. Lah kula kalih panjenengan sedaya niki nek wong sing usahane pancen dikongkon nang sawah ya nang sawah. Nek pancen ikhtiari kongkon nang sekolahan ya nang sekolahan. Nek kongkon nang pasar ya nang pasar, nek buka warung ya buka warung. Nek ikhtiari awake dhewe memang ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala, tegese kongkon wiritan, kongkon poso, awake dhewe kongkon riyadhah dan lain sebagainya, yaitu ikhtiar awake dhewe supaya rezekine digampangno kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku sing garai kula kalih panjenengan sedaya gampang diparingi rezeki kalian Allah Subhanahu wa taala. Ojo dadi wong sing males, ojo dadi wong sing arasen. Sing terakhir, kula kalih panjenengan sedaya niki rezekine dikai seret kalian Gusti Allah sing nomor 4, yaitu khianat. Khianat niku napa? Gak kena dipercaya. Nek cara dinalar ngeten. Kula kalih panjenengan sedaya iki ngongkon tukang. Tukang iki dikongkon, lah tukang awake dhewe kongkon iki berarti tukang iku oleh rezeki karena dia mendapatkan bayaran. Lah ternyata tukang iki mah gak kena dipercaya. Kudune dhek iku mbangun sing apik, kudune niku dhek mbangun bahane sing apik, ternyata dhek niku ngentit utawa korupsi. Sekali orang itu dilihat bahwa dia tidak dapat dipercaya, maka selanjutnya dia tidak akan dipercaya oleh orang lain. Wong liya kate ngongkon gak sida, ojo ngongkon wong iku. Masalahe wong iku gak kena dipercaya. Kate oleh duit gak sida oleh duit. Sama seperti kula kalih panjenengan sing dodol sego, dodol napa mawon, nek awake dhewe niki jujur dengan apa yang kita jual, fa insyaallah semuanya niku pasti yo nekakno rezekine awake dhewe. Sekali awake dhewe khianat dengan apa yang kita jual, ojo tuku nang kuno apa barange pal. Ojo tuku nang kuno apa nek tuku mbok, apa nek ngedol regane bogok. Apa bogok niku? Gak tau tuku pisan regane digedhekno. Biasane lah ngoten. Terus menini sampean kate mrunu maneh mboten purun. Lah kate mrunu gak sida nggih niku sing gare rezekine awake dhewe seret.
Makanya kula kali panjenengan sedaya ketika diberi amanat kalian siapapun, dipercaya ambek sapa wae, mari kita jaga amanat kita dengan sebaik mungkin. Karena itu juga akan mempermudah rezeki kula kali panjenengan sedaya. Lah ketika kula kali panjenengan sedaya iki nek wis dipercaya wong, sekali kita dipercaya oleh orang lain, maka selanjutnya dan seterusnya kula kali panjenengan sedaya akan dipercaya oleh orang yang lainnya juga. Maka dari itu nek awake dhewe iki dikai amanat nopo mawon kali sinten mawon, mbuh dikongkon mulang, mbuh dikongkon belajar anak-anak umpamane sing anak-anak sing mondok utawa arek-arek sing budal sekolah. Iki sangumu, iki gawe bayar, ternyata gak digawe bayar, digawe jajan, menimane njaluk digawe bayar gak dikei. Sama seperti awake dhewe nek dodolan napa mawon nyambut gawe napa mawon awake dhewe niki mboten jujur, maka rezekine awake dhewe dikai seret kalian Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, mari kita bersama-sama dadi wong sing jujur. Sing pertama wong napa sing gare seret rezeki? Tidur pagi, ojo turu isu. Sing nomor loro, salate mek titik, berarti kudung salat sing akeh. Sing nomor 3 aja dadi wong sing males, berarti kudung dadi wong sing akas. Sing nomor 4 dadi wong sing jujur, aja dadi wong sing khianat. Fa insyaallah awake dhewe uripe bakale barokah, bakal dikai selamat kalian Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken titik-titik mawon kula ngejer nang ngarepe cacahe. Nggih pun wis encene biasane ngejer. Mekaten ingkang saged kawula aturaken dhair batin nyuwun agungipun pangapunten wala famingkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.